Mau Nabi ra tau lali, repot sampean. Kanjeng Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan, nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ono syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemenang peristiwa haji. Wah, niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiron. Wah, niku padahal Nabi hanya hajjah hajjatan wahidah. Kalau baleni malih ya, Nabi itu hajjah hajjatan wahidah. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada tiga kaifiyah haji? Gini ku haji ifrad, haji tamattu, haji qiron. Padahal Nabi hajjah hajjatan wahidah. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ono sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita-kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan mboten eling nak sing ngengken haji ifrad jenengan?" "Ya aku eling ya." "Lah kok mboten tamattu kados kula? Wis lakoni ae, aku ora aja. Aku beda mbek kowe." Berkali-kali. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa syaitanu fi umniyatihi. Fayansakhu Allahu ma yulqi syaitanu tsumma yuhkimu Allahu ayatihi. Wallahu alimun hakim. Liyaj'ala ma yulqi syaitanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradu wal qasiyati qulubuhum. Wa innadh dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Wal ya'lamal ladzina utul ilma annahu al-haqqu mir rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum. Wa innallaha lahadil ladzina amanu ila siratim mustaqim. Wa ma arsalna lan ora tau ngutus sapa ingsun min qablika sanging sedurunge sira Muhammad. Min rasulin sangking rasul sapa wae, wala nabiyin lan nabi sapa wae. Mir rasulin huwa te kang aran rasul iku nabiyun iku nabi, umira kang den perintah sapa nabi bitablighi kelan nyampekno dakwah. Bitablighi kelan nyampekno dakwah, wala nabiyin. Lan ora nabi, maknane nabi iku lam yu'mar, tegese ora den utus sapa nabi bitablighi kelan nyampekno dakwah. Aku ora ngutus rasul lan nabi illa idza tamanna, kecuali nalikane maca sapa nabi. Qara'a tegese maca sapa nabi. Nabi nak maca Quran utawi maca ayat-ayat suci, alqa numibakno sapa asyaitanu setan. Numibakno fi umniyatihi ing dalam wacanane nabi, ai qiraatihi tegese wacanane nabi. Setan numibakno utawa ngekeki kegaduhan ma ing perkara laisa kang ora ana apa ma iku minal Qur'ani saking Qur'an. Rupane mimma rupane perkara yardohu kang seneng hu ing ma sapa al mursalu ilaihim kang den utusi utawa kang den tugasi sapa ilaihim maring al, maksude masyarakat mursali ilaihim. Waqat qara teman-teman mau sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi suratin najmi ing dalam surat Najm. Bi majlisin ana ing siji tempat min Quraisyin saking wong Quraisy. Nabi maos ba'da afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Nabi sause maos ayat afara'aitumul Lata wal Uzza wa manata tsalisatal ukhra. Bi ilqa'i syaitani kelawan oleh numibakno setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi. Min ghairi ilmihi klan tanpa persane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihi klan ilqa'i syaiton. Tahu-tahu terdengar oleh mereka apa pacanan tilkal gharani kulaula wa inna syafa'atahunna laturtaja. Tilka te mengkono-mengkono Lata lan Uzza lan Manat. Tilka te mengkono-mengkono Lata Uzza lan Manat iku al gharaniku. Iku pira-pira pelantaraan. Nggih burung-burung pelantaraan, soale perantaraan al ula kang luhur. Wa inna syafa'atahunna lan sak temene syafaate Lata Uzza Manat iku latur taja. Yektene iso den arep-arep apa syafaat. Fafarihu mongko bunga sapa al musyrikun bidzalika kelawan mengkono-mengkono ikilah ilqaus syaitan utawa ayat wau, ayat sing dianggap ayat maksudnya. Summa akhbarahu mongko nyeritani hu ing Kanjeng Nabi sapa Jibril Jibril bima klan perkara alqa kang numibakno hu ing mas sapa setan setan ala lisanihi ing atase lisane Kanjeng Nabi. Min dalika saya mengkono-mengkono kabeh. Fahazana mongko susah sapa Nabi. Bareng Nabi susah, fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Jibril to fasuli ya mongko den hibur sapa Nabi biadil ayat iklan ikla ayat utawa fasalla mongko ngekeki hiburan sapa Allah nggih sami. Nak Jibril ya krana diutus Allah, nak Allah nggih krana ngutus Jibril. Biadil subhanallah. Biadil ayati klan ikilah ayat lihat ma'inna supaya tenang sapa Kanjeng Nabi. Fayan saku mongko menghapus sapa Allah Allah. Mana yubtilu tegese batal sapa Allah Allah ma ing perkara yulki kang lumibana apa setan setan. Suma yuhkimu mongko nuli ngukuhna sapa Allah Allah nguatno ayat ing pira-pira ayate Allah. Maknane yusbituha tegese netepno sapa Allah ing ayat. Wa wa ta Allah iku alimun dat sing pirsa bil ilqa setan iklan oleh numibakno setan mak ing perkara. Zikra kang den sebut apa ma. Hakimun tur zat sing bijak fi tamkinihi ing dalam oleh ngekeki kesempatan Allah minhu saking ikilah setan utawa minhu min ilqa setan ya. Wis ora usah kena ditakokno ya falu nglampahi sapa Allah taala mak ing perkara ya sau kang ngersakno sapa Allah ing ma. Liyaj ala ma yulki setan. Liyaj ala supaya nggawe sapa Allah ma ing perkara yulki kang numibakno apa setan setan digawe fitnatan ing isu utawa ing fitnah mihnatan tegese ing ujian. Lil ladina kedhe wong akeh fi qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te lara syakkun tegese kemamangan wa nifaqun lan kemunafikan. Wal qasiyati lan wong sing atos apa kulubum apa ati-atine alladzina ayil musyrikina tegese wong-wong musyrik. Maknane atos angqabulil haqqi sangka nampa kebenaran. Wa inna dzalimi lan satemene pira-pira zalim ayil kafirina tegese pira-pira kafir la fi syiqaqin yektine ing dalam perpecahan baidin kang adoh. Khilafin tegese khilaf pertentangan tawilen kang panjang ma'an Nabi semertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminin lan pira-pira mukmin. Haitsu jara sekirane lumaku ala lisanihi ing atase lisane Nabi apa zikru alihatihim. Apa nyebut pangerane kufar bima klan perkara yurdi kang ridakno apa ma ing kufar. Suma abtala mengko nuli batal sapa Allah taala dalika ing mengkono-mengkono mayul setan. Dalika ing mengkono-mengkono mayul setan. Ngene iki rungokno tenan nggih, ini termasuk ayat sing paling membingungkan semua mufassir nggih, mulai dikarangnya tafsir sampai sekarang. Kula baleni malih. Dados di Quran itu ada ayat tersulit menurut semua mufassir. Iku mulai era Ibnu Jarir At-Tabari tahun 300 sampai era Imam Suyuti tahun 911. Nggih, sampai era sakniki. Termasuk sampean bingung, berarti padha mbek ulama-ulama riyen. Paham ya? Terus bingung niku ya sah. Ulama riyen nggih sering napa? Bingung. Karena tafsiran apa saja tentang ayat ini itu pasti dilawan oleh mufassir berikutnya. Mufassir yang melawan juga nanti dilawan oleh mufassir apa? Berikutnya sampai kiamat. Itu ada dua ayat yang as'abu ayatin fil Quran, ngendikane ulama-ulama, ayat tersulit ning gone Quran. Kula badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini kalau yang diyakini Imam Suyuti. Ndak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran itu setan berhasil memasukkan satu dua frase kalimat atau suwa qodiyah, cara bahasa Arab qodiyah, di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Lah, wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang nopo kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah, lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Quran? Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufassir setelahnya. Itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Faham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah, ya terus kacau kan. Iku tunggale ana kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik, kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rodo ilmiah tapi mangkel lho, kiai yo manusa, salah yo oleh. Mulane nek seneng biasa wae. Iki ra tau salam templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan, tapi keliru kan. Ngel-ngelo kiai ini kan apa salah ra iso kan. Ya pusing kan apa? Pusing. Lah, kula wong seneng sing jenis loro iki padha ra senenge kula, paham kula. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar, nggih kula paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qadhi Iyad. Qadhi Iyad itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil apa? Mustafa. Itu udah ada orang alim yang pencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab napa? Qadhi Iyad napa? Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil apa? Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini itu sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada satu beberapa kejadian. Menurut jenengan, orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya, ingatannya paling hebat siapa? Nabi. Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Nah, jebule Nabi sholat duhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis sahih dulu. Bareng 2 rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik ya seneng tapi ra komentar. Kena sahabat yang kados Ruhin ora jelas-jelas seneng den. Cocok iki nasakh mansukh, sesuk wis salate dhuhur gak 4 rakaat tapi piro? 2 rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari sholat duhur 4 rakaat jadi 2 rakaat, ya berarti mansuh kan yang 4 rakaat menjadi apa? Dua. Ana sahabat sing rodok ra sopan, mulane wong wong ra sopan itu ya penting. Mergo mergo Abu Bakar sopan, ra wani napa ta? Takok. Bareng Nabi badhe kundur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih. Mutawatir lagi, di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Kila sholat duhur, kila sholat asar. Saya termasuk orang yang meyakini duhur. Kepantes lali panas-panas nopo duhur. Tapi memang riwayat itu antara duhur dan asar. Sampeyan ora usah takok. Kejadiannya satu kok khilafi duhur bi asar. Masalahnya wong lalinan ku pirang-pirang. Sahabate nerangnone duhur, lah tabiine lali asar. Tabi tabiin tok ruhin. Lah, kados ngaji kula ngaten, potensi dipelintir kan pun kathah. Siji sing niat, nomor loro sing lali, paham ya? Nomor telu ngerasa iling tapi goblok. Lah, iku melintir padha ya repot to. Jadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, lalinan, paham ya? Ilingan, pinter, sok tahu yo nambahi, paham ya? Jadi potensi kepleset hadis itu memang dirawi, rawi-rawi yang begitu. Nah, dari Imam Malik, ahli hadis itu masalah. Angger sing soleh itu mesti ingatane masalah. Wis gawane wong soleh ora pati cerdas, paham ya? Gawane wong cerdas nambah nambahi. Nah, ya perkara kabeh, dadi perkara. Ayo, gawa lah, anak sing ra jujur melintir kan ruwet meneh secara politik napa melintir. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rodok dablek jenenge Dzulyadain. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu, "Ya Rasulullah, aqushiratis sholat am nasita ya Rasulullah. Niki sholat model qashar napa pancen jenengan lali?" Padahal sahabat bagian wis seneng mergo dhuhur dadi 2 rakaat. Lha iku melintir jenenge. Dene cocok wae wong ka. Cara dadi 6 rakaat dene protes, wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes barang. Tapi Dzulyadain tanya, "Aqushiratis sholat am nasita ya Rasulullah. Ini sholatnya di qashar atau memang jenengan lupa?" Ternyata Nabi jawabnya pede. "Kullu dzalika lam yakun." Semuanya itu tidak terjadi. Enggak. Enggak, kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan. Tapi ternyata Nabi pede. "Kullu dzalika lam yakun." Enggak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Setelah menjawab "kullu dzalika lam yakun" itu Nabi ambek tindak menuju pulang, balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa ya, terus tanya Abu Bakar, Umar. "Apa betul itu terjadi? Ahaqqun ma qalahu Dzulyadain. Ahaqqun ma qalahu Dzulyadain. Apa betul yang dikatakan Dzulyadain itu?" Sahabat semua bilang "qalu na'am ya Rasulullah", iya ya. Dan Abu Bakar mau orang ngomong, saya melok ngomong perkara Nabi. Nah, resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Badhe dijawab na'am, Nabi takbir lagi Allahu Akbar, terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Lalu wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iku. Lha iku omongan ping pira wae. Dadi tapi yo aja tiru. Iku ora trimo omong-omongan, bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi dua rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa nopo dia dialek. Terus kedua, peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia, bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi ojo tiru ini kalau cerita. Nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk mana nih ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eling-eling ya. Napa? Ahzab. Ahzab itu koalisi, jam'u hizbin, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah dan Nasoro Najron dan kafir napa? Quraisy itu berkoalisi, bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang. Nah, ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya, Nabi ya, ketok Nabi ini. "Ya Rasulullah, ini perang tidak imbang. Menurut Anda gimana?" Jawab Nabi, "Ya senteni ae nang Madinah, nak diserang ya dilawan, nak ora ya wis. Mati ya Allah." Nabi nganggap mati kan biasa, mati ra Allah. Mati ya mati apa? Syahid. Ya nek sahabat sing cerdas, sing ya rada cara ora sahabat ya darani kurang ajar, tapi wong ndekne sahabat. "Ya Rasulullah, niki wahyu napa pendapat pribadi?" Ya harus kurang ajar. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sopan ya ono hikmah. "Ya Rasulullah, ini ara'yun turaka am wahyun? Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu?" Jadi Nabi sik tentang maksud piye, jadi Nabi. "Ya kalau itu wahyu ya sami'na atau nasa, tidak akan mengurangi dan tidak akan menambahi karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul." Jadi Nabi, "Gak, itu pendapatku." Lah ini hadis kayak, "Ndak, ini pendapatku," jadi Nabi. "Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa nopo diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi." Dari Nabi, "Al qaulu qauluk." Ya pendapatem sing bener. Akhirnya disepakati dipapak di Khandaq, teng pundi? Teng Khandaq. Setelah di Khandaq gak rasional juga, tetap kalah kan. Terus dari Nabi, "Aku iku nabi, rohku urusan akhirat, paling nak dunia pinter kowe." Akhirnya Salman Al Farisi punya ide bikin apa? Khandaq. "Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang ndak imbang itu bikin apa? Khandaq. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel nopo? Khandaq. Kira-kira napa jurang ini kuda terbaik ora iso nopo? Menculot." Terus akhirnya bikin Khandaq. Terus ketiga, peristiwa perang Bani Quraidah. Nggih ngoten, ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. "Ya Rasulullah, ini pendapat pribadi apa wahyu?" "Gak, iki pendapatku." Nah, Nabi jujur antara ini wahyu, saiki kan mboten. Kiai ngomong ikhlas, ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang wong ikhlas, gak salami template gremeng. Ya, lucu kan itu kan. Kalau Nabi ndak, jujur, apa? Pendapat pribadi. Lah ya. Kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Nek nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Lah walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi lupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu udah usah ragu Nabi lali nggak perlu, karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Kalau apal hadis itu. Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Kula baleni malih nggih. Ma kuntu napa? Ansa walakin unassa li asunna. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Lah nek nak sering lali, alhamdulillah, sanggep bae rontok-rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, jadi kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, sak lanya-lanya wong sak donya ya tau lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. Rahimallahu fulanan laqad adzkaroni ayata kita wa kita kuntu unsituha. Muga-muga cah iku diwelasi Pangeran. Oleh deres kok rontok banter. Aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi سنقرئك فلا تنسى. Iki jek ana napa إلا ما شاء الله. Jek ana istisna إلا ما شاء الله. Walhasil Nabi itu saya ini tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah, semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wes, akhirnya nggak dianggap omongan sing batal napa sholat. Paham gitu? Terus Nabi nggih nate sholat wonten dugi imaman, pun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang, tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi, sholat lagi. Ditanya, "Saya lupa belum mandi junub." Ya biasa Nabi, ora sok suci, oh, kowe ono isin. Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya, tapi itu tadi ya, sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal, kasus ini nopo? Normal. Yaitu Nabi membaca Quran أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Mestinya terusannya ayat kan ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. ومناة, pokoknya Lata, Uzza, nopo Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa seruwing-seruwing krungu, pokoknya ono ayat تلك الغرانيق العلى وإن شفاعتهن لترتجى. Wah, iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sok ben Lata Uzza iso nyafaati. Lah, akhir surat Najm ra ono sujud tilawah. Ono sujud napa? Tilawah. Gitu. Akhir surat Najm sebut itu sebut anu أنه أضحك وأبكى وأنه أمات وأحيا, terus sing sujude pas ngerebuti itu surat Najm. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد sing guri-guri napa ya أفرأي seperti أفرأيت الذي atau kalau أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى. Pokoke sak teruse niku wonten sujud. Lah, ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu, Nabi ya aneh. Wong-wong Islam ya krasa aneh. Lho, wong kafir kok melok sholat? Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat do jagongan-jagongan itu ngerti. Jare wong kafir, tumben Muhammad apian. Lah piye? Gelem ngelem pangeranku. Biasanya tukang misoi, iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang nopo? Misoi. شتم الآلهة maknane misoi. Kula ora iso nak maknane gaya Jogja. Mbok elus piye maknane شتم الآلهة ku misoi. Nabi misoi. Wong lafate شتم kok. Ya tetep maknane napa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya, ternyata ada bacaan تلك الغرانيق العلى وإن شفاعتهن لترتجى. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah, terus Jibril teko, "Ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima." Nah, itu mau terus Allah Ta'ala فينسخ الله ما يلقي الشيطان. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil, terus ثم يحكم الله napa? آياته. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى, terus ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى. Lah, niki sing masalah-masalah إلى يوم القيامة terjadi. Ya, mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttaba. Ya saiki wong nak seneng kiai, seneng wali, karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarij, nak ngoten dadi napa? Khawarij. Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, nggih, yang menyatakan tidak nopo wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya, Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti nopo? Benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basyariyahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Aku ora lali, tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ora tau lali, repot sampean. Kanjeng Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan, nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Apa peristiwa haji. Wah, niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiron. Wah, niku padahal Nabi hanya حج حجة واحدة. Kalau baleni malih ya, Nabi itu حج حجة واحدة. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada tiga kefiah haji? Niku haji ifrad, haji tamattu, haji qiron. Padahal Nabi حج حجة واحدة. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ono sahabat sing nebak Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita-kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu? Napa jenengan boten eling nak sing ngengken haji ifrad nu jenengan?" "Ya aku eling ya." "Lah kok boten tamattu kados kula?" "Wis lakoni ae, aku ora aja. Aku beda mbek kowe." Ya. Berkali-kali haji wis poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus ini 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. "Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol." لست كهيئتكم, mau ora koyok kowe jare, بت يطعمني ربي ويسقيني. Aku ora koyok kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan Pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali tak khususiyah, lali tak khususiyah, repot. Lah, pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat di lali, di khususiyah. Ya wes, akhirnya mulane omong kosong. Wong ra butuh ulama iku omong kosong. Tetep wong butuh ulama. Sing ngajine akeh, sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek kiai gede. Kula mbek kiai gede tetep kalah, kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener bener kula, kan gua pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuwajo. Wis kuwajo. Kita-kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ mau kitab mbok bener mbok ora, ilmune mbok tok mbok ora, karena dia populer nasional, iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo, berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Ya kowe kudu rido, iku kok dari Pangeran. Kula nggih biasa mawon, tapi tetap tak wancam, ning akhirat tak lawan ya bener. Mergo ning akhirat jelas populer kula. Kula yakin, enu yakin, hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, aku kiai donya akhirat, tak ancam wedi den. Karena repot itu tadi. Kita-kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita nggak ketrucut dan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa نسيان رسول الله, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka ndak, ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada madhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada madhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Rak roh aku. Tak dudono ta'bir ini di kitab Mahalli. Imam Syafi'i fatwa di Kaul Jadid nak waktu maghrib itu wong wudu sholat limang rakaat waktu maghrib entek, itu justru Kaul Jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilangnya mego apa? Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan وليس للجديد حديث صحيح. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadisnya. Tenang aja, padahal sing ngomong ashabnya napa? Enggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alamah, fatwane Gus Baha batal demi hukum, enggak apa-apa. Kayak kasus P3, kamu enggak apa-apa bilang ini. Enggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus pastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Baha apal 30 juz, aku 31 misalnya, apa lah. Ya enggak apa-apa, omong-omongmu lah misalnya begitu. Tapi itu ya itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak, misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ihya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Zaman karena ngaji Taqrib, Pak, bingung. هذا ما صححه النووي في الروضة. Tapi ما صححه في التحقيق beda lho, wong sitok ning kitab Raudhah A, ning kitab Tahqiq B. Dan saya punya kitabnya semua. Sing ngarang wong sitok. Mbah Nawawi pas jadzab piye, wong sitok ngarang A, bar iku muni B. Kamu bilang masa ulama lupa? Ya ndak, memang itu ya sudah begitu sunnahe Pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, "Ya Rasulullah, ini wahyu apa ndak?" Makanya masyhur hadis, akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Yaitu sing masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia, terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih jitu karena ini urusan dunia. Ketika Nabi, "Kalau saya ngomong dunia itu أنتم أعلم بأمور دنياكم. Kowe luwih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia, oke, nak karep yo turuti, nak ora yo ora apa-apa, kowe luwih roh dunya." Yo nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mbek Ruhin pinter dia. Mboten fair mawon, pinter di. Pinter Ruhin, cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak, pinter kowe kan? Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan? Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan. Misalnya urusan tuh, pemenang urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawa, sampai tak ceritain, ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Medina. Mergo mancen mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawa. "Jong, kowe ketoke kok guya-guyu, raimu kok rada abang, kena apa-apa kowe di peristiwa?" "Wah, kula pun payu rabi." Nabi ku kok iso, maksudnya mong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso, pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu itu pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Lha itu kayak kudu roh, dadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya, sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten? Salman Al Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh, wong sunahe ngono iku urusan donya, tetep nyatane kabeh tarikh sepakat iku idene sinten? Salman Al Farisi. Sesuai kan nyejarah Nabi, Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok mbok dukon perang tanding. Bangkune sahabat biyen to kabeh, tapi baik ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap kowe. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten, Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaybar. Perang Khaybar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. "Mat, iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding, jago tokno, jagoku tak tokno." Jadi Nabi ya iya jadi. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu kowe iso bayangno. Wong kiai perang ora lucu, apa meneh napa? Nabi. Lho, mboten, sampean ben roh, makanya bener Qadhi Iyadh. Qadhi Iyadh itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu, Pak. Makna ayat ini normal.